ingkang angrasa busana kang sanwa edi katon sumarot gumebyar cahyaning pindha lintang sang Bima Sakti iya punika candrané sang ajurit Sri Kandi kudu kinasih Semonggo segenap pengurus kedokinase semonggo katur segenap pengurus dalasan rencang-rencang semoga katurannya katon ing sastra pentas murih jangkepi pati joro ing ri kalodangan sonten menika anggenipun kesenian kudo kinasih tambal warsa ingkang angka 13 semoga Bapak, semoga. Mari teman-teman. Semoga kanca-kanca. Semoga Bapak Ketua dan para pengurus serta mulia tiup lilin semoga Bapak terima kasih nyuwun tepuk tangan Bapak Ibu sampun sah sinamurna genyo ngiras to ngirus kadang jadi kudo kira sing ngambal warsa ingkang angka 13 mugia tansaya ngrembaka sansaya rukun sansaya guyub sansaya laris sansaya dipun tresnani dening Pandemen Jadilan